Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik malih ning channel Sekuting Lan Adiwiyata. Bapak Ibu wali murid sing kula hormati, siswa-siswi kelas 4A sing kula senengi, niki nilai sing sampun diteliti. Nama saya Cerina Dina, saya dari kelas 4A. Saya akan menceritakan si kancil. Sio sinten si kancil satuan kang ngakune cerdik. Niku lagi melaku-melaku ning pinggir alas, kepengen milari angin seger lah ninggali serangenge matahari sing nyorot mencorong bersinar ning jero alas. Kuentenane peting karena wiwitan cukule rempet, si kancil kepengen papanasan ning riku wenten kali gede sing banyune jero sengsam pune papanasan. Si kancil wenten gegeruyukan. Wah, kayane sampun ngerasa ngelih si kancil, ngebayangaken alangkah anaknya lamun wenten pepanganan kesayangane. Anggih pun niku timun cuma kebon timune wenten sing jeknya seberang kali peripun caranya barangnya. Si kancil mikir sendele teras jenjing rakan kebaragan lan cewewetan baya-baya ayo medal kula madorebe peranganan kangge sira kados mangkoten. Kancil cewewetan ning baya-baya sing wenten ning kali kang jero malih-malih. Kancil cewewetan baya-baya ayo medan ayo daging seger bonten lambat malih akhirnya sios baya mancul sing jero banyu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, nama saya Dania Jurumi, saya kelas 4. Sios dinten kancil satuan kan makunya cerdik, niku lagi melaku melaku ning pinggir alas, kepengen agi lari angin segar dan ninggal serengenge matahari sing nyorot mengorong bersinar peteng karena wiwitan cukule rempet. Si kancil kepengen kepanasan batangnya gegeruyuk. Wah, kanyana sampun ngerasa ngeleh. Si kancil ayo meladi kula berbe panganan kange sira kados mekoten. Kancil cewetan ning baya-baya sing wonten ning kali kang jero malih-malih kan daging seger boten-boten lambat masih akhir siwas maya muncul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bainatullah, kelas 4A. Saya akan menceritakan si kancil dan buaya. Sios dinten si kancil, satuan kangakune cerdik niku. Nagi melaku-melaku ning pinggir alas, kepengen ngilari angin segar. Lan ningali sengingi matahari, sing nolot mencorong bersinar. Ning jero alas kewentene petang, karena wiwitan sukule rempet. Si kancil kepengen pepanasan, ning beku wenten kali gede, sing banyune jero. Sesampune pepanasan, si kancil wentengnya gegeruyukan. Kruyuk, kruyuk, kruyuk. Wah, kayane sampune ngerasa ngalih. Si kancil ngebayangaken alangkah enake lamun di menten papanganan kesenangane inggih puniku timun. Cuma kebon timunnya wenten ning seberang kali. Pripun cara nyebrangnya? Si kancil mikir sedela. Teras jijin kreakan keberagan lan cewewetan. Baya-baya ayo medal. Ula derepe papanganan kangge sila. Kados mekoten kancil cewewetan ning baya-baya. Sing wenten ning kali kang jero. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Pelan, kelas 4. Saya akan membacakan si kancil dan buaya. Sios dinten si kancil, satuan ngangkang ngakune cerdik niku. Lagi melaku-melaku ning pinggir alas, kepengen ngilari angin segar. Dan ningali serngenge matahari sing nyorot mencorong bersinar. Ning jero alas kewentenen petang, karena wiwitan cukule rempet. Si kancil kepengen kepanasan, ning riko winten kali gede, sing bayune jero. Sesampun pepanasan, si kancil wetenge gegeruyukan. Guruyuk, guruyuk, guruyuk. Wah, kayane sampun ngerasa ngelih. Si kancil ngebayangakun alangkah enak ke damun winten pepanganan kesehan kesenangannya inggih puniku timun. Cuma kebon timun wenten ning seberang kali. Perimpun, perimpun cara nyeberangnya si kancil mikir sedela. Teras jing-jing krakan keberagen dan cewewetan. Baya, baya ayo mendal kula drebe. Panganan kanggo sira kados mekonten kancil cewewetan ning baya-baya sing wenten ning kali kang jero. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukul merempat.
Si Kancil kepengen kepanasan. Si Kancil wetengen geruyukan. Kruyuk, kruyuk, kruyuk. Wah, kayaknya sampun ngerasa ngelih. Si Kancil ngebayangkan alangkah enaknya lamun benten papanganan. Kesenangannya dipunikutimu. Cuma kebun timun benten yang seberang kali. Beripun cara nyebrangnya. Si Kancil mikir sedela. Terus jijingkiran kebrangnya lan cewewetan. Boyo, ayo medal pulang derebet pangana kangge sira. Kados mekontane Kancil cewewetan. Ning boyo sing wenten ning kali kang jero. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fadli, kelas 4A. Saya akan membacakan si Kancil lan Baya. Siot diten si Kancil, satuan kengaku na cerdik niku lagi melaku-melaku di pinggir alas. Kepengen ngelari angin ciger lan ngali serngenge matahari. Sing nyorot mencorong bersinar. Sing jero alas kewentenan peteng karena wiwitan cukule rempen. Si Kancil kepengen pepanasan. Ningri kuwenten kali gede sing banyu nejero. Sesampun pepanasan, si Kancil wetenge geruyukan. Gruyuk. Wah, kayaknya sampun ngerasa ngeli. Si Kancil ngebayangaken alangkah enake. Namun wenten pepanganan kesenangane. Ngi pun ikuti mencuma kebon timun wenten ning nyebrang kali. Pripun cara nyebrange. Si Kancil mikir sedela teras dijengkrakan keberagen dan cewewetan. Baya, ayo medal, kula drebe. Panganan kanggo sira kados mokoten Kancil cewewetan ning baya singenten ning kali kang jero. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku nilai sing sampun dipaparaken, ditampilaken. Bukan anak kesalahan, kula ngaturaken pihapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napik digeser-geser, napik diubah-ubah, belengaken channel Sekuting lan Hadiwiyata. Bapak Ibu wali murid kelas 4A yang saya hormati, pada saat pertemuan, waktu itu dijelaskan bahwa cara tampilan videonya harus dimiringkan atau landscape. Tapi ternyata banyak Bapak Ibu yang menampilkannya dengan cara berdiri. Untuk itu mohon maaf tidak bisa saya upload. Adapun berkaitan dengan nilai, insya Allah nanti akan saya masukkan di daftar nilai. Terima kasih.